Tis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rinenggo sagung pakurmatan katur para pinisepuh aji sepuh ing wewengkon Desa Ronggo Jaken ingkang tansah kinabekten. Pangemban dalah pangbating praja kasatriyaning negari ingkang kawula mulyakaken sumrambah para lenggatamu dan kakung mewah putri kapatos Sinudarsana. Saderengipun kawula matur monggo sareng muji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Kang Maha Agung. Awit ing titi wedal syawet tasih pun paringi kalian kabegjan, kamulyan sarta kabagas warasan. Saengga taksih saged nderek mangayu bagya nun inggih gadinipun warga masyarakat Desa Ronggo Jaken sedaya ingkang kanthi caos bargian nun inggih setahun sepindah netepi adat prasaben sedekah bumi ingkang kanthi caos bargian langen beksan kalajengaken ringgit purwa sedalu natas wonten ing punden mriki. Sangyaning para lenggah kakung semana putri ingkang satu bagya mulya gandeng sampun sore pramila adicara langen beksan badhe enggal kapurwakan. Menggah tumapakipun adicara beksan kaping 9 pinaka sampur pakurmatan mboten sanes katur pangarsa Desa Ronggo Jaken nun inggih katur Bapak Lurah Sugandam. Sampur kaping 5 mangke Bapak Kadus Suyanto. Sampur kaping 3 Bapak Kadus Lasno. Sampur kaping 5 katur Bapak Kaor Umum nun inggih Bapak Ipul. Sampur kaping gangsal mangke katur Bapak Kasih Pembangunan Bapak Sumami. Sampur kaping 6 mangke katur Bapak Kesi Kaur Pemerintahan Bapak Sulasto, Kasih Pemerintahan Bapak Sulasto. Sampur kaping 7 mangke Staf Pemerintahan nun inggih Bapak Jainal Arifin. Sampur kaping 8 mangke Staf Kesra Bapak Kunari. Sumawono katur Kaur Keuangan Bapak Sutresno. Menggah gendhingipun sampun dipun suwun nun inggih mijiling gendhing mangsa panen pari. Monggo pun bablas kemawon sambel kemangi sampun dipun serat. Iya, cocok jumbo kalian swasana bumine dibancai mangsa panen pari. Monggo. Iya, Sundar ngangkat biasane.